Gusti lewat teman Gusti lewat teman. Patriot sejati rawe rantas Malang Bro Pak Mas Aryo putar baris gantian atas di habis. Empat pilar wis katur. Pagelaran pada malam hari ini di live streaming Asta Brata Media kelawan Radio Jos. Oh iya, Radio Jos ki orang nggo radio ning ya live streaming duwe akun YouTube. Oh ngono. Jadi penonton sing ora iso kepareng rawuh mrene iso lumantar live streaming. Oh iya. Ayo iki ding ditunggu-tunggu. Kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti. Apa bintang tamu sing wis diarep-arep karo marga masyarakat kang mapan ana ing babatan Dik Niken Salindri. Iya, Spote Mas. Mas Aryo, monggo wis, Ayo, Niken Salindri. Yo. Miki dipegang, Dik. Cek satu. Musike tari ular. Cek satu. Mas, lek nggarap spot ki jane iki janjian sik ngono lho, Mas. Oh, ngono. Lah ngomong nduk ngono. Ben ngerti mandeke ngono lho, Mas. Oh. Nggih niki saderengipun nggih sugeng dalu Mbak Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Alhamdulillah pripun pawartosipun? Pripun kabare, pripun pawartosipun? Alhamdulillah sae Mas. Panjenengan pripun Mas? Alhamdulillah dongamu ya sehat wilujeng kebagas warasan. Nggih alhamdulillah saged kepanggih malih nggih Mas teng Desa Babatan. Kecamatane Nganjuk. Kecamatan Nganjuk nggih. Warung Otok nggih Mas. Warung Otok nggih. Betul, Warung Otok. Nggih, Warung Otok Nganjuk. Nggih. Wah, luar biasa malam hari ini, malam yang ditunggu-tunggu, malam yang dinanti-nanti. Suasana penontonnya gimana? Suasanane tumplek-blek Mas. Wah, bakul-bakul do rame alhamdulillah. Niki acara bersih dusun nggih. Dongakne apa Dik Niken? Didongakne mugi-mugi warga Babatan pinaringan panjang umur, sehat walafiat. Amin. Terus
panjang umur terus rezekine juga panjang, rezekine turah-turah, kathah barokah. Amin. Maripah loh jinawi. Sing duwe utang didongakne nyapa, Dik? Didongakne ndang utange ndang lunas ge ndang utang maneh. Ngoten to, Mas? Heeh. Tak kira sing duwe utang didongakne sing ngutangi lali. Heeh. Ya aja lho Mas, lek lali tagene akhirat. Oh, iya. Karuan utang mari utang lunas utang neh. Soale wong urip kuwi kudu utang. Ben semangat. Ben semangat. Ben semangat nyambut gawe ya ta. Luar Sampeyan duwe biasa. utang enggak? Apa? Sampeyan duwe utang enggak? Alhamdulillah ora ono. Ora aja sampe ya Mas ya. Heeh. Cek enom mosok ya utang sini-sini. Wah, iya. Ayo. Nggih. Heeh. Babatan. Babatan. Babatan ki nek pantune. Lho. Oh nggih. Ning dusun babatan Oh nek pantune. piye? Contone piye contone? Tuku ketan Heeh. kecemplung sumur. Artinya? Warga babatan mugi-mugi panjang umur. Amin. Wah, ya ampun ki bolo-boloku Mas. Lah ning kene cah cilik-cilik iki. Menyupport ya. Nggih. Tuku oil kecantol kawat. Apa kuwi? Pak Kolil kula nyuwun sangu, Pak. Ora. Pokoke ngono, Mas, pokoke. Aku yo no Bener, pantun, Mas. aku yo no nggih, pantun. Monggo. Mau sing pertama piye mau? Sing pertama Heeh. tuku Piye? ketan. Tuku ketan Kejegur sumur. artinya Warga babatan mugi-mugi panjang umur. amin. Amin. Aku yo tuku ketan rasane legi. Lho, sampean duwe dhuwit Mas tuku ketan win? Duwe dhuwit ra? Tuku ketan win duwe dhuwit ora? Yo utang mau sik. Utang. Tuku ketan rasane legi. Heeh. Warga di dusun babatan mugi-mugi banyak rezeki. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah. Tuku ketan ning desa Bareng. Bareng. Nggih, terus warga babatan, Terus ya wis. Kuwi kenyataan kok ora pantun kok. warga babatan mugi-mugi Ora, kuwi ora pantun. barengnya apa ya bareng? Kayak bareng. Mugi-mugi omahe tambah mentereng. Wah, ngono. Amin. Sing apik. Apa? Bisa apa? Apa Mas? Mas apa? Loh, di sini tuh kita ketekan Upin Ipin, Mas. Iya, Upin Ipin. Sampeyan ngerti Upin Ipin? Upin Ipin ini film TV kae. Lah yo iki lho Upin Ipin. Wah, loro gede-gede. Ngaturke matur nuwun, terima kasih. Oh nggih ngaturaken matur suwun terima kasih. Ketua panitia. Ketua panitia. Anu Wah. asmane Pak Marwan, Mbah Oh, Marwan. asmane Mbah Marwan. Nah, uga Nggih. Pak Satino. Pak Satino, nggih matur suwun saged nimbali kula kalian grup Astabrata Amin. Media. Ah, luar Nggih, biasa. mugi-mugi donga dinonga nggih Bapak. Amin. Ah. Iki ngene Dik Niken. Nggih, pripun, Gandeng Mas? mau gak ono sambutane, ta? Nggih. Iki paling afdol nek Pak Marwan dan Nggih. Pak Satino ora ketang sepatah dua patah kata diaturi Minggah. minggah wonten Oh, pepanggungan. nggih, nggih, nggih. Wah, monggo Mbah Marwan. Wah iya, kali Pak Satino mungkin menawi ingkang berkompeten lintunipun badhe minggah monggo wonten ing sasana budaya. Sepati. Ayo, disambut Dik Niken. Tulung tok gak tong. Monggo Bapak, mriki Pak. Tekane besok. Alhamdulillah. Sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah sugeng dalu. Sugeng dalu. Kula sak tuwek kene
dereng nate. Pripun Mbah? Oh, sakmene tuweke dereng nate kepanggih kula, Mas. Oh, nggih alhamdulillah niki Alhamdulillah, kesempatan. Kesempatan saged yang kepanggih, baik. nggih. Nggih. Bareng magnite Mbak Niki ani delok sing nonton bayuh. Gak kena dipiyak. Nggih. Alhamdulillah. Ing mriki Penjenengan. Oh, nggih alhamdulillah Luar biasa. Bapak matur suwun nggih Bapak. Iya, alhamdulillah. Jenengan yuswane pinten, Pak? Pitung dosa 8, Mbak. 78, 78. Pitung dosa 78 ya, Pak. 78 ki 78 ngono Iya, kan iya. maksudnya. Oh iya, bener. Sama ini gak iso basa Jawa. Oh, kula nggih. Sekedhik-sekedhik. Setitik ngoten, Pak. Nggih. Monggo mau mboten sambutan, mbok menawi sepatah dua patah kata, Mbah Marwan. Alhamdulillah wa syukurillah. Kula matur nuwun sanget dumateng para sedaya masyarakat Babatan Nggih. ingkang sampun guyub, rukun, gotong royong dalam rangka menyelenggarakan bersih desa. Amin. Bersih dusun. Ngeten iki nggih urunan, Pak. Hebat luar biasa, Mbah. Urunan iki. Nggih. Mulane nek teng mriki malih pun larang. Kok mboten, Oh, Mbah? boten. Mboten, Mbah. Boten, Nggih. Mbah. Niki Setuju? pengladenan. Nek mboten larang-larang setuju? Setuju. Betul, Mbah niki kula janji, Mbah. Kula Nggih, niki nggih. terharu melihat antusias para warga masyarakat Babatan. Amin, amin, Saking amin. banggane kula, Nggih. Babatan kula gratisi wayangan setunggal nek pun nanggap ping 100. Wah, kan ya. Iki jenenge dudu bonus. Bon, sakniki timbangane guyon. Nggih. Kula nyuwun sinom rujak jeruk Oke. Sinom rujak jeruk. Sinom rujak ning jeruk. dibawani. Oh. Bawani. Nggih. Dilanjutnya gitu. Dilanjut caping gunung. Caping gunung. Ning nggih. di dangdut. Oh, nggih. Oke. Kula kene lek dilanjutne napa malih ngoten. Pun ngaten mawon mengke Dilanjut, sedaya masyarakat mengke puas. Oh, alhamdulillah. Nggih. Nggih. Wah, jen bagus nggih jenengan. Wah, tasik nim. Lho, Nim. nim yo apa? Menim Nom. apa? Nom. Nom. nggih. 6, Mas. 78 kok nim. Nggih. Jenengan rambutnya nggih tasik muda. Nom Mas teh disemir bareng ngono. Nggih, rambutnya jenengan warnane napa, Bapak? Petak. Petak Putih nggih. Putih. Seperti putih cintaku cintaku padamu. padamu. Hei, Kok iso ngelokor? Mbah Marwan kaya oleh jamu niki. alhamdulillah gawet nom. Nom. iya. Kembali dikembali. Nggih. Luar biasa. Ben entuk hiburan, Mas. Nggih. Lho, Mbah Marwan niku tuwa, ketok tuwa niku udel munggah. Oh, udel medun isih. Lho, ya toh? Piye maksudnya, Mas? Temen ayo. Maksudnya semangat kerekat. Semangat. Nah, Ya. membangun apa nih ketua panitianya kan jenengan niki. Nggih, Luar nggih. biasa. Oh, nggih luar biasa hebat. Caping gunung kalih sinom rujak jeruk Sinom ya. rujak jeruk. Dibawani lho Mbak ya, Siap. dibawani Nggih, ya. siap Bapak. Oke. Niki napa riyen ndek niki monggo sami pilih napa sik sing Oh, didisikne nggih. napa? Caping gunung riyen nggih, Pak nggih. Nggih. Wah, nggih monggo. Oke, caping gunung Mungkin riyen. sinome rada bengi-bengian. Nah, siap. Mungkin Iki bengenan. Ya. Sane lek mengke salah mboten ketinggal. Nggih. Aja. Langsung napa dibawani niki? Bawani dibawani Oke. nggih. Kersane resekeco dibawani nggih. Nggih. Sing jengkleng Mbah Marwan. Ah, Oh, iki Cik. sip Cik pokoke. anu, Mas. Wah, Cik. Cik. Cek jos wah Jadi- Jos. Dikongkon jenggleng barang ki, Cik. jos. Jos. Ditepasi turu. Ya kok sak menekani kalah ambe. Mangga, ayo Cek nyiken. Saben bengi nyamang
kira lek ame mencolot. Lah, nggih, aku makane aku ki wis was-was. Alon-alon. Alon. Jen. Iya. Lanjut. Yen mamajan mong nganggo janur kuning digoyang-goyang nanti goyang-goyang Asik. goyang-goyang Yo, tak, bersama Om Marwan. wah hebat Om Marlan yo Grup dangdut. digoyang-goyang dek digoyang-goyang dek digoyang-goyang dek digoyang-goyang dek digoyang gentang-gentang Apik. Pripun jos to? gas eh carane ngene iki kena dipindho Oh iya, amin. Mas, ini kiki jenenge membahagiakan orang tua, apa malah dosa? Lo menghibur ganjaran. Lah kok ngundang cah cilik ya, Mas? Dikenyang tak kentut. Goyang dek digoyang. Mulai ya. Mulai nggih Bapak ya. Lanjut. Masih bersama Om Marwan. Kembang wae waton gunung Oke. Jangan. Luar biasa. Lanjut. Pacitan saremi Dene kan. nggih. Ketoke Mbah Marwan iki obahe sithik ning jero itu keruntel. Nah, sing tak tanyakan sing keruntel-keruntel kuwi apa, Mas? Penggali semangat. Oh, penggali semangat. Kateng keruntel. Teng cepak. Jare keruntel-keruntel lak muni cepak-cepoke apa? Ora, semangat ini lho. Lanjut. Panas udan Mas janjine kapit jangan sangat jangan mepet. aja mepet Terus napa malih, Mbah? Oh, aja mepet terus gondak ketepet orang tenan to tenang. Gayeng. Yo lanjut. Ki nyapa? sampean meri yo piye Mboten. Tirase. lah derek dulur-dulur Ah. lah wong meri yo cium Lah, nganu Mbak, maksudnya sing minta ciumi buke niki lho.
Tapi cium jauh. Contohnya pripon, Mbak? Contohnya pripon? Contohnya.